tamuke sinden saka Kebumen utawa Mbak Eka Ngapak. Malam hari ini juga menghadirkan bintang tamu dari Jakarta. Inilah dia, Mas Primus alias Pria Mung Setugel. Makasih. Sugeng dalu, Mas Unce. Sugeng dalu. Mak Cange, Mbak Limbu. Piye kabare, Le? Alhamdulillah pangestu panjenengan pinaringan sehat. Pripun jenengan? Alhamdulillah waras. Sehat ya waras. Napa nggih? Iya. Napa waras tenan estu jenengan niku? Lho, waras kena iso ndalang iso. Lho, tenagane full. Alah yen sehat kula percaya jenengan sehat. Nglakoke wayang, jogete wayang, wah ketok semangat nika. Yen warase kula tesih sangsi kula. Lho ora padha sehat karo waras iki. Nggih benten. Nek sehat yen sehat niku kan sehate jasmani. Nah, yen waras kuwi urung mesti, kuwi rohanine iki sok urung mesti waras. Oh. Soale jare mbah-mbahku dhisik iki cirine wong ra waras kuwi omongan dhewe, disauri dhewe, ya sok nangis-nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku jare mbah kula yen wong ora waras sing ngoten niku. Oh, wong gendeng to maksudmu? Nggih. Lah jenengan wit enten mriki jam pinten niki wau? Jam 09.00. Lah nggih, jenengan omongan kiambak sauri kiambak to? Ya omong dhewe tak sauri dhewe. Lah nggih niku dadi. Pas nangis aku ya nangis dhewe. Lah nggih, niku kan yo ciri-cirine to niku kian. Oh, paham aku. Pripun? Berarti kowe nganggep aku gendeng. Mboten. Mboten sing lagi gendeng sinten. Lah nyatane omong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe nangis dhewe. Kuwi ciri-cirine wong gendeng. Ora muni ngono. Lah nggih jarene mongko sakmene kae sing ngomong dhewe disauri dhewe wong aku tok. Lah nggih gene ya ngakoni. Ora perkara ngakoni, aku tak trimo kanthi jembaring dodo. Wong jenenge dalang ki lek diarani wong gendeng ora masalah. Berarti sing gendeng ora mung aku tok. Lho, lah lajeng kowe ya gendeng, ngerti nek dalang gendeng kok mau eloni. Yo. Oh iya ya. Lah nek kula mboten kula kalih jenengan tok berarti. Lah terus? Ha nggih yoga-yoga niki melu gendeng. Lah kok iso? Lah awake dhewe pulang ngene kok diiringi, digameli, ditabuhi. Niki ora do gendeng nikan. Lho, sindene berarti ya melu gendeng. Enek yoga gendeng, dalang gendeng kok disindeni. Lah nggih. Berarti niki Pak Parno niki sing kagungan hajat niki gendeng. Termasuk nih. Termasuk piye? Kyai bijaksana. Kok iso bijaksana? Lah ngopeni wong gendeng-gendeng niku. Gendang waras wonten. Ngundang wong gendeng-gendeng terus gen waras. Gen waras niku. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Wah tak kira ki lali lho. Lali piye? 40 tahun nggih mboten pethuk kalih jenengan niku. Wis 40 tahun umurmu lagi piro? Suwe tenan lho mboten pinanggih kalih jenengan. Iki rejeki saka Gusti Allah sing diparingake kelawan aku kelawan kowe saka panjenengane Pak Parno. Pak Parno. Wong nyatane Pak Parno tak wenehi Gareng Semarang ora kersa. Tak wenehi Mas Percil ya ora kersa. Mboten kersa. Milih Mas Uncek. Oh niku ta. Heeh. Mboten kok bab boten kersa. Lah piye? Lah kono wis do kepayon dhewe gari aku tok sing ora kepayon kok. Ora. Mboten ta. Ora, Percil iki larang, terus Gareng Semarang ya larang golek sing murah kowe kuwi. Dadi oh alah. Nggih mboten Pak Parno mboten ngrembug bayaran. Ora ngrembug ya. Wah, sedakoe sae kok lung pira we dibayar. Sing penting niku pengen sedekah ikhlas. Nah, iki pikantuk leliru ingkang langkung kathah mulake sedekah ning anak cacat. Nah, jenengan wau gendeng kan kula kan cacat fisik niku wau le. Dadi awake dhewe akeh kekurangane. Akeh kekurangane niku. Aku gendeng kowe cacat. Cacat niku. Cacate opo? Lah kula kan cacat fisik to kian. Ya tangan duwe sikil ya duwe no. Lah nek kan kirang dedeg. Ngadeg pripun pun poloken ngadeg iki lho. Niki pun poloken ngadeg lho. Jan dalu punika lho Pak. Jan niki nek wandang ngene iki ya. Nek kandang piye? Lah niki kupenge pager. Iya. Penonton pamirsa wonten mriku kan mboten pirsa. Heeh. Lah nggih sing ngerti iki ya gur omongane tok sing krungu. Ketok mboten, Pak? Rene cek rene. Rene pripun? Nang kene mbok menawa ketok. Napa enten? Oh nggih. Pun mriki nggih. Amit sewu lho, Pak. Heeh. Pun ketok dereng, Pak. Pun, dereng. Bayo lah terus kayak pripun lho kahanane ngeten no. Pak. Nah, ini ketok. Oke, Pak. Sampun ketok nggih, Pak?
Sampun. Monggo Pak, anu plintengipun disiapke, momang plinteng dase. Mboten sak diplinteng Pak, jemben kula tak mati ki ambas. Ya sing diplinteng. Nggih, madhep rene libuke. Mosok dikei brutu. Oke. Bu, piye kabarmu, Bu? Apik, Mas Onjak. Mas Onjak piye kabare? Ayo alhamdulillah pengestumu, Bu. Ya apik, sehat. Wis entuk gandengan anyar urung? Urung to? Wah, kok tambah mlenuk saiki kowe. Lek saiki wis ketok ning kene iki kowe ngaturne lawan para pamirsa sedaya. Minangka wakile panjenengane Pak Parno. Ya ngono lho. Oh ngaten. Heeh. Mosok wakile Pak Parno seketugel tok niku lho. Ora masalah, sing penting lak tembunge ngono lho. Oh ngaten. Keiklasane. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedaya para pamirsa, para warga masyarakat wonten ing Rombo. Wah, apal men kuliner rene, Bu? Apal kula ngapalke tulisan niki wau kok. Oh. Takon lek kuliner tanggapan rene. Yen teng Rombo ki tak hitung nembe niki ketoke. Apa ya? Kesupen kok kesupen wis 2 kali sowan rene. Oh ngaten. Heeh. Kula nembe niki sowan nggih. Sedaya mugi pinaringan sehat nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Nah, matur sembah nuwun awet karawan panjenengan panjenipun Bapak Parno sakeluarga mboten saged piwales punapa-punapa kajaba mung donga. Mugi dipun ijabah Gusti amal soleh panjenengan pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Matur nuwun nggih. Pun kula mandhap nggih. Kosek. Hei aja penonton, hei aja. Kanggo temanten sekalian. Nggo mantene. Kenapa? Ya kok ndongake no. Kula ndongake manten. Iya. Wong aku ndonga dhewe ra kabul kok ndongake manten. Kowe cok ala mangsa lek ndongane awake dhewe cok ora kabul, nek ndongane wong liya dengan tulus ikhlas insyaallah bakal diijabahi karo Gusti Allah. Oh ngaten. Heeh. Syukur pengen. Ngerti jenenge mantene ra? Ngertos. Sapa? Sing putri menika Mata. Mata. Kok iso Mata iki lho? Ainun. Oh iya Ainun. Ainun. Oh lek basa Arabe mripat utawa Mata ki. Mripat niku Ainun. Kalian sapa ora lali aku sing kakung. Mas Vicky Puji Kurniawan. Mas Vicky sekalian Mbak Ainun. Mugi langgeng anggenipun bebrayan. Saestu ndadosaken pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Dan kagem Mas Vicky selamat berjuang. Berjuang apa? Yuk dalam keluarga niku lho Pak. Wong lanang iku kudu berjuang. Kowe lagi anyar wae kaya ya. Allah wis kelet rono rene. Umur setahun ndek anak siji ora ndek kaya pleroki lho. Ya kowe wis nglakoni kok ya. Genah nglakoni kula. Kowe ndek bojo to? Nggih gadah. Wong. Asu. Enak. Lek ku takoni dong rampung. Dereng rampung takoke ketok ngece. Ngene lho maksudnya bener uang. Nggih. Kowe lingguh kaya wong ngopi. Anu penak ngeten ana Pak. Aku pekewuh lek aku. Ora apa-apa. Ngeten terus dikira padasan malan. Padasan piye? Jenengan kula turi ngeten. Kepekewuh. Lah kan ibarate dalang kuwi Gusti Allah katon. Ora Gusti Allahe wayang ora kok katon. Lah nggih, Gusti Allahe katon. Ora masalah kowe sing ngunggahni ya aku kok. Berarti sing perintah ya aku. Ngono lho. Lah nggih. Maksudku iki bojomu iki wong. Nggih. Biasa kaya sinden-sinden apa ya endek kaya kowe ngono lho. Pitakonku urung rampung. Oh, biasa. Biasa. Kaya sinden-sinden ngene iki. Kados sinden-sinden ngoten nggih mlenuk-mlenuk ngoten niku kok. Ngantene nggih metuduk ngoten ki ya. Oh. Bodine apa Mas Sinden ki sing ndi? Bodine wah semloh hai. Kaya sing ndi? Kados sing ana mepet gebok niki. Bojoku iki. Niki bojone jenengan? Heeh. Nggih kados wonten niku. Wah, la ijolan napa pripun? Sik. Pertanyaannya napa? Nek awakmu tak cilik semono. Nggih. Bojomu lak gede. Nggih. Ku lek ngayahi wajib sunah rasul iki wujudmu polahmu terus piye? Nggih, jenengan mang bayangke lele cemplung kolam renang. Lele kecemplung kolam.
Dadi ya munyer kae terus lho. Nah, goleki bolongan ya munyer kae lho. Dadi ngubengi kolam niku. Ning iso. Ya alhamdulillah saged. Berarti iso duwe anak. Gadah. Weh, anakmu piro? Kalih. Wah, jane 3 nek siji renek ndase. Mung kalih tok. Loro tok. Loro. Oh, berarti iki jantan tenan lanang temenan. Oh, aku ketoke cilik lho, rasanya bung. Wah. Mak pleketis. Lah iya. Kula sapa jenenge adine Gusti Allah kaya ngono ya. Nah, sing baken menika wong urip ning alam donya diparingi apa wae, apik elek sing penting disyukuri. Kantun awake dhewe menikmati peparinge Gusti Allah. Ngono lho. Kabeh iki mesti bakal indah pada waktunya. Wah, pinter. Anake sapa iki? Anake Pak Parno. Lah ganteng tenan. Kaya Sokne gede dadi apa? Maling. Mantri. Oh, mantri. Nggih. Mantri apa, Le? Suntik, Bu. Nyuntik sapa? Nyuntik sinden. Ayo. Di mana ada kekurangan pasti ada kelebihan. Nah, sing penting awake dhewe yakin, dinikmati hidup lah. Arep kepiye to wong urip ya gur cilik lahir, terus gede, tuwek, mati. Kan mung ngoten tok. Ora iso nikmati kan ya malah rekoso to. Kaya numpuk donya kuwi awake nganti lara ya ora ditambani. Ora-ora ya malah cilaka ora iso menikmati hasil kerjane. Ya, cerdas tenan kowe. Nggih. Sekolah ta kowe dhisik? Sekolah, Pak. Weh, ning ndi? SKKP. Sekolah kok SKKP? Nggih. Sekolah SKKP iki apa? Sekolah karepe ra karepe. Boten satakon. Tak kira nek apa SMA apa ngono SKKP. Nggih, lulusan SMP kok. SMP? Nggih. SMA mung 7 wulan tok ditokke gurune. Lah ngopo? Mergo alasan iki ora iso olahraga, ora iso melu lompat tinggi. Kancane anggere lompat tinggi kula mbrobos metu ngisor. Oh, dadi tokne karo guru. Terus ditokke. Alasane mung kuwi tok. Ora iso olahraga wis pindah sekolah ae. Bar kuwi kula metu. Metu mboten sekolah. Ning nyatane ora kowe sekolah ora berpendidikan yang tinggi, nyatane kowe iso ngopeni anak bojomu lan mulyakne anak bojomu ya ta. Amin amin amin. Niki adile Gusti Allah. Niki mergo bapak-bapak sedaya para pamirsa sedaya menika mesakne kula ngoten lho. Dadi maringi rezeki. Ora selain mesakne kan awakmu duwe kabisan. Gitu. Ora mung awak tok, Pak. Apa? Ya sak endas, sak sikil, sak tangan, Pak. Maksudnya kowe jak omong nek angel malah. Angel rasa digarap, Pak. Anu, nembang saiki bawa apa? Bawa saurunge Mbak Eka Suranti. Bawa napa, Pak? Sakarepmu. Anu Sidase mawon nggih. Sidase kantor temanten. Kanggo temanten. Napa anu gegarane wong akrami? Sidase wae. Oh Sidase. Heeh. Pamit aku. Pamintaku. Oh diganti to? Kok pamit aku. Engko kleru. Pak Mintahu. Men dikancani karo sindene Pak Kangka ya. Sing pundi? Njaluk anu sapa jenenge kuwi Mbak Wanda. Iki primadona ini duwe Jolaras Indonesia. Mbak Wanda. Ketika duwe Jolaras tampil kok Mbak Wanda enggak ada. Wah, tidak ada yang semangat wiyogo-wiyogo. Ketok lesu ngoten. Heeh. Mbak Wanda, ini Mbak Wanda. Sing pundi Mbak Wanda, monggo aturan semangat. Sret. Ewan. Oh niku to? Heeh. Oh iya. Jan piyayine kok leh ayu lho. Lah ya jenenge wae Wanda. Wanda kuwi wondo. Heeh. Wondone Wan iki tegese rupawan. Ndah. Ndah. Kuwi janda. Ora janda. Burung rabi kok janda. Lah pripun? Wan rupawan. Kene Nduk. Nah. Cek karo Lek Uncek iki. Ambak cilik ning tuwek lho Nduk iki. Lah mboten sah dilokke wis do ngerti. Heeh. Nyates tuwek. Jan. Selamat malam Mbak Wan. Nggih, selamat malam Pak Uncek. Pak Lah piye to? Boyo apa apa mosok Pak? Lah pripun jenengan nyusuane pinten? Aku ki kelahiran 2000 iki. Mosok 2000. 2000.
Aduh. Tuwek tak ngaku 2000. Lah nek wis ijek kaya tahun 2000 to kelahiran. Iki kelahiran 79. 79, Mbak, kula kelahirane. Jadi karo Pak Kangko cek tuwek setahun Pak Kangko. Pak Kangko lak 78. Nggih, berarti nggih sak bapakku lho to, Pak. Apa iya? Nggih. Pakmu ki ya kelahiran 79 to? Nggih. Oh, alah. Lah, Ya cilik ngene iki bapakmu. Nggih mboten to, Pak. ya gede to, Pak. Bibite kaya ngene kok ya. Lah iya. Mbak Wanda, Nggih. asli saking pundi? Saking Ngawi. Oh, saking Ngawi. Nggih. Ngawine pundi? Mboten mesti. Lah dalah. Nyapa? Kok tak saurane niku lho Pak takone ngawine pundi? Mboten mesti. Lah omahe akeh kok. Lho. Oke to, Pak? Nggih, mboten mesti, Pak. Kok mboten mesti pripun maksudipun pripun? Lah mboten mesti ten Ngawi. Oh, ora mesti ning Ngawi. Berarti domisilite Domisili. Do mi si li domisili. domisiliti Do mi si li domisili. domisiliti. Piye to ki? Lah piye to? Do Mi si li domisiliti. domisili. Lho iso. Iso, aku malah iso. Saking ngawine asli Ngawi pundi, Mbak? Jogorogo, Pak. Oh, Jogorogo. Nggih. Saniki manggen wonten Wonten Solo. oh, wonten Solo. Nggih. Tasih kuliah. Alhamdulillah nembe lulus. Oh, pun lulus. Alhamdulillah. Napa lulusan napa? Karawitan, pedalangan? Karawitan. Oh, karawitan. Nggih. Karawitan. Ya lulus Oke, jurusane ning nggon isi Surakarta kuwi oke. Ana karawitan, ana pedalangan, ana tari Mas Ujak. Oh, nggih. Ana seni rupa, ana apa jenenge? Kriya. Nah, anakku aku lak dalang. Nggih. Lah aku duwe anak. Nggih. Iki wis arep lulus saka SMKI. Nah, gandeng aku dalang, aku cita-cita anakku yo pengen dadi dalang. Sok nek wis lulus SMKI, tak sekolah ning STSI utawa isi jurusan karawitan. Lho kok Dito, pedalangan terus karawitan niku. Ben dalang ben iso nabuh. Weh, ngaten. Dadi iso multimedia ngene iku lho. Multi talenta. Oke niku. Media ki syuting kok syuting. Nggih niku pokoke niku. Samin. Statusnya si perawan kok nggih. Alhamdulillah tasik. Cita-cita pengen rabi ki selerane sing kados napa, Mbak? Kriteriane sing kados napa? Ndah. Dalam, Banget aku Pak. golek bojo sing ngene iki gampang dihapusi. Napa nggih? Heeh. Ora enek wis entek. Pabrike wis bangkrut. Awakmu gedhi ngono kuwi ta? Nggih. Lek numpak pit motor, iki numpak ning mburimu. Kaya wong wedok nyangking rangsel. Dadi Dadi numpake keke ngarep ngono ya. kayak ning ngarep. Kowe narep nesu yono. Ayo. Pamintaku. Wah, luar biasa. Wah. Bocleng. Ini Mas Temanten kekalih. mau ganti cakepane ya. Nggih katur temanten. Iya, Wanda ya hafal ta iki? Insyaallah. Ayo baca nanda. Isi ora apal iki. Nanong. Hatut ngentut. Dodok lungguh. Lungguh. Reruntungan. Mbok santai wae, rasa grogi lho cedhak aku. Kok terus grogi kata-katane kleru. Grogine ora karo kowe kok. Lah kalih? Ya, Kalih Pak Yon. ora. Nggih lho Pak, kula grogi saestu. Grogi ngopo? Grogi. Karo sapa? Nggih, enten pokoke. Karo Sendi. Pengrawit niki, kalih pengrawit niki enten.
Enten. Oh enten. Enten. Oh. Kae karo kae. Sapa? Niko Ardi. Boten Mas Ardi lewat. Ardi lewat. Boy. Oh. Ardi iki tumape Wanda ora kanggo. Mangkano prasaku lho ganteng dhewe iki Ardi lho. Lewat Ardi. niku. Lewat. Ardi iki keputihan. Oh senengane Werkudara kok. Jlitheng Kresna kakangku. Oh senengmu sing ireng-ireng ngono lho. Lah dhek kan putih, pengen duwe bojo ireng. Lah anak-anak kaya zebra, dadi ireng putih ngono. Kaya laweling. Laweling. Ayo ndak. Wis ayu suarane apik ya, Cek. Lah nggih. Ngrungokne Wanda Bowo, awake dhewe sambi udut. Nah, ya. Udut lho kula dereng angsal kok. Ya kok join. Join kalian niku? Heeh no, angger muni ting ngono gentenan. Oh, tonton cekalan. Cekal contoh cekal. Pripun? Ting. Kene aku. Oh. Nah, golek sing ting kowe tak kene kowe. Oh, ngoten. Oke, siap. Ayo ndak. Monggo Mbak Wanda. Ing sari. Ing Dut. Wah. Muga-muga ketularan laris. Amin. Iso udut nggone dalang. Dalang Pak Kangkong. Ting. Gentenan iki jenenge nganggo tata cara tata negara. Oh. Negara Ngalengka. Dadi iki kekancan kuwi gentian. Dadi guyub rukun gen dadi enteng. Heeh. Datan Ting. Lagi arep ngene. Ting. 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 Ting karepmu ora karepmu. Wong ora sakepan ya dicangcing-cangcing. Wong kene iki lagi ngakep ora disedot lho. Aku ngeman kowe. Lah pripun? Iki kowe iki cah cilik ora entuk udut. Pak, lah kula ngenteni gedhe sak modare ra udut aku. Apa iya? Lah wong pol sementer kok ngenteni gedhe. Gedhe lagi udut. Ah tangting-tangting ra apa-apa. Wah, udut karo nyawang wong ayu. Walah, wis kaya ra utang kae lho. Wah, umpamane bojoku tak dol tenan ya. Hei. Kok didol piye? Didol suarane. Didol Ngoten suarane. lho. Suarane kan apik. Nah, Halo Mbak. rene ngewangi kowe dilapi raine uncek nganti gembroblos kuwi lho. Kula lapane kiambak. Ben Wanda. Ngalah kula Gen lapane jajal kiambak. perhatian delok raine kebak keringet kowe ngono kuwi. Tok rene to Mas Uncek. Alah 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 alah. Gene iki Pak Parnono ya pengen Pengen piye? Ya pengen dilapi Wanda. Heeh. Bayar kok Matur delok tok ya. Lah nggih. Pun Mbak. Keringete ora kene tok. Lah ngendi? Kene barang ya keringeten lho. Iya. Ya penak. Dodo niki lho, dodo. Dodo. Ayo. Udut meneh. Mumpung etuk kok. Kula entekke to Pak, bagian Ya, ketularan entekno. larise ngono lho. Entekno. Lah kuwi mung semene kok ya. Wong dalang kondang, dalang laris barang kok. Ora kok tegesan ya di iri-iriki. Ati. Bunder. Ya bener, duleket. Nanang. Yen cedak tansah mulang
Perasaan kok ora penak. Tibake gur ngrayah rokok sak ler. Heeh. Kuwi kelangan rokok pirang-pirang ler. Ngapa to? Lah rokok kuwi diderke yoga ngono. Jan ra cetha tenan. Ya ngene iki yen wong murka ki ya ngene iki. Heeh. Dadi iki pokoke disyukuri peparinge Gusti Allah. Nek bab sing elek ya entuke luwih elek. Luwih elek. Mula nek wong sedekah sithik kuwi bakal entuke ya pirang-pirang. Kaya Pak Parno kuwi. Yen ikhlas niku bakale entuk akeh. Yen ra ikhlas ku ya padha wae mesti ya bakal kelangan ngene iki. Oh alah, lah kula balekke Pak. Ayo. Pindho mimi. Apik suara apik ya suarane dia ya. Sae, Pak. Heeh, sae. Matur nuwun. Lan nintuna Mbakmu sak tremos suarane apik. ora apa-apa, tremos-tremos luwung. Luwung apa? Penting urip. Iya. Penting komplit ngono lho. Tremos wis dienggo isi banyu ora anget ngono. Kene kan iso ngangeti. Kuwi omong gembrangkang itu iki. Perkara rokokmu ilang rasa mok getune dijole karo Pak Parno kok. Mah jol, mah. Mah piye? Jolit rokok, wah marai dutut nang lambe momrotno nek Pak Yon. Ngapa ta? Lah 76. 76. Dom 76 niku. Dom 76 ya apa? Jarum 76 iki. Pramomrot nang lambe niku. Kan ngemut niku. Ya. Monggo, Pak. Ayo bareng nimas ana tepi wajib. Sing buka kowe sing nutup ya kowe. Lah kula niku biasane mau buka tok, Pak. Mboten tau nutup. Biasane sing nutup wong wedok. Oh. Pripun to jenengan? Slowen dek. Sito asih Enduk dah. Aku, kuwi ta? Nggih, kula tak mandhap nggih. Ya. Medhuk dhewe. Mboten asal. Bayos. Ora ketok masalah komburi. Sewengi utuh enten mriki terus niki. Iya. Lah panas. Oke, manut. Mangga. Aku kang setya setuju. Ayo
tiba gong ditibake dangdut ganti Mbak Eka Kebumen. Wah ya. Yuk. Mugiantuk barakahe Suranti. Nembang dhewe ora marem ngejak iki. Ayo digendong medun. Ayo, Dek. Ngono lho. Ngene. Wah, iso liwat ngono. Lah Pak, kula tak mandhap mau ki ambak to, Pak. Kalau kula mandhap ki ambak. tak golekne vitamin kok digendong Cahayu kok. Kene. Engko banting. Ora, kene iki anu hati ping kok banting. Alah. Engko kene lagi. Walah. Anu, Mas, sing iki streame patenono sih ta, Mas? Lah ngopo? Lah ngapa sih? Alah ditonton wong pirang-pirang. Kene. Boyok. Hanya tiga. Anu. Hah? Iki arep posyandu. Arep posyandu? Posyandu. Arep ngopo? Arep mresakne iki. Meriksane lara apa? Awaknya demam. Oh, demam. Iya. Oh. Ini kelihatannya udah 3 hari nggak mau mimik cucu. Sajake awake ora sehat. Iya, Pak. Kenapa kok tidak sehat? Kemarin minum susu. Heeh. Terus batuk-batuk, Pak. Kok iso? Enggak tahu. Minum susu ibu kayak enggak batuk-batuk terusan kok. Loh, kudune iki nek minum susu ibu itu akan sehat. Pertumbuhannya juga bagus. 4 sehat 5 sempurna. Nah. Ya, karena kemarin bau kok. Kok bau? Bau mbakku. Jambak kok. Aku begak aku ke kaban gitu. Kok kamban? Ke kaban ke orang. Aduh, anget-anget ki apa ki? Alah, kok ya ngompol. Alah. Ngompol ora. Terus iki. Aku gak ngompol. Lah iki terus iki. Kok gak ke ibu dhewe. Masa telesnya tekan kono. Terus kok neng kene. Mas, maaf ini streamingnya aman nggak? Aman. Kalau misalkan seluruh badan, ini kelihatan nggak? Nah, setengah badan? Aman. Aman, mau profesional kok. Ora tak kira Syuting di Jolaras Indonesia. Kuatirku, nek Iya. setengah badan kene. Seliraimu ra keton. Katon. Lah iya ora keton. Ketok santai Lah wae. mong samarku nek arep madhep ngene lah ya pas. Pas piye? Iya. Ya kowe rasa madhep Ayo rene. ndak nembang. Aku rasa madhep rono. Madhepe rene. Aku ya madhepku rono ngono wae lho. Lah terus kok malah kurung-kurang. Nggih, lagi karepmu yo to. Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Adalah. Apa iki? Sikilmu. Sabrok. Iya, balik kanan kene sih. Cok depan, drop. Siapa nih dhewe? Nglebu. Mlebu loh mboten. Nang dilebokne lagune iki lho Mas. Ayo ndak lebokke. Aku ora iso nglebokne kok. Wingi tak lebokke mesleno kok. Lah wong ora enek sing dilebokne kowe iki endi? Wingi lagune wingi lho kleru. Lah ku nglebokke. Iya. Mugiantuk Barakahe wiji. Anjingan
Mas Uncak. Nggih. Mbak Eka itu sudah lama di Solo ning asline bocah ngapak saka Kebumen. Asline ngapak. Mbak Eka Suranti. Bisa ora jagongan cara ngapak karo Mbak Eka? Nggih mboten saged to, Pak. Bisa ora teyeng. Lah dagelan kudune iki teyeng. Oh, dagelan ki menungso kon teyeng ki rumasane apa wesi to? Teyeng itu bisa. Oh, teyeng ki berarti bisa. Bisa, karena itu desa mawa cara, negara mawa tata. Dadi bahasane nggone nyong ki ngapak nganggo A, nek Solo nganggo O. Contone nggone nyong sega kene sego. Nek nggone nyong pira kene pira. Nek nggone nyong aja kene iki aja. Nek nggone nyong kontal kene iki kon. Terus lah jarene nganggo O. Iya dengan kontal kuwi terus nopo, Pak? Kanggo? Kontal niku lho. Yen aja aja. Yen kontal mencolot. Kontal dek mencolot to. Mencolot beda, nek mencolot mah wing ngono iki mencolot. Mencolot to napa? Mencolot Yen ki kontal kuwi yen kene leleken. Keleleken yo ora kok keleleken. Kontal. Keleleken ae. Wis bacot kontal. Mbak Eka ucapan terima kasih untuk Pak Parno dan keluarga. Inggih kagem Pak Parno sekeluarga matur nembah nuwun niki nyuwun pangapunten derek pados sandang baduk nggih Pak teng mriki. Sandang pangan. Sandang baduk ki nang gone nyong wis diomongi bahasane dewek-dewek kok. Oh iya, bahasane dewek-dewek kok ya. Lah iya, terus kanggo pengantene loro-lorone muga-muga bahagia. Bahagia. Dadi jodoh donya akhirat. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin. Amin. Putra putri sami mawon ingkang baken putra putri ingkang soleh ugi solehah. Solehah. Kowe ya duwe anak cek. Wis diomongke mau duwe lho. Lah nek bojo duwe anak duwe. Ya duwe no, masa ndek anak ra ndek bojo. Maksudnya tekan Kaya gone ngono. kaya kowe. Piye? Ndek anak ra ndek bojo. Aku ya gumun lho. Piye? Wong ayu-ayune yo ngene kaya sing lanang tegone minggat iki mripate pokira. Minggat mbahmu kuwi jenenge dipanggil sing kuwasa ngono lho cek. sing keri. Oh, sing keri to. Sing keri sing ndi? Kene ben keton saribet ngono lho. Ya. Ngene iki pas nggih. Pas ngono pas. Kuwi kaya sombong era. Kok sombong piye? Kentole dikeke kene lho. Lah kene ndi? Kentol ki ya ngisor kok kene dhuwur kene. Kentol iki lengen. Oh lengen to. Lengen. Wes sak kentolku kok. Lah piye kok sajake ora nyakep tanganmu? Gak cukup. Lah kene sing nyakep aku kene. Pak Parno. Pak Kangkok. Wow. Apa? Ngene sih. Ngene. Kayak Pak Kangkong ngono ki karo nyambi obong-obong congor ki lho. Lah kayak rokoke jingasu. Obong-obong congor piye to? Obong-obong congor ki. Udut. Wah, udut. Udut. Rokoke apa? Jingasu. Jisamsu. Jisamsu. Ganti jenenge. Iso jingasu yo. Ganti. Ganti piye jenenge ya kuwi kok ya. Iso jingasu. Niki kadewan menapa? Nembang no. Gandeng awakmu ki asli saka Kebumen ngaturke lagu-lagu sing cara Banyumasan. Banyumasan. Ning aku njaluk dibawani sike. Oh nggih. Pak anu mau kan Dek sapa sing kok ngawi? Wanda. Dek Wanda mau yo ngawinan. Saiki aku Banyumasan. Banyumasan. Ya. Orang ngadeg to, Mbak we. Lho, iki aku ki menghormati kowe lho, Cek. Sik didramake ya Sak, anu Kak. Pripun? Kowe Raden Harya Werkudara. Lah, sing dadi Werkudara Uncak. Lah. Enenge kuwi kok. Werkudarane kok kaya kiye lah. Halah iki dianggep bae lagi ari-arine Werkudara ngono lho. Ari-ari yo kapiken. Ya, dapuk Werkudara, Cak. Ya. Nggih. Raden Arya Werkudara. Wah, iso gede suarane. Ireng lakangmu. Jliteng kakangku. Kleru.
Apa? Jeliteng kakangku. Begagah, Werkudara ki begagah. Kurang amba. Mening, amba maning. Kurang. Kurang. Iki wis pol. Nyata lamun satria Jodipati kukune dening bleguk. Kuku lagi? Lah ya kuku. Kuku apa jenenge? Kuku kacamata. Pancanaka. Iya, kuwi karepku. Lah kukune nomor 1, kudune loro. Nah, sijine. Sing sijine tugel. Prajasa kowe kok gobios to? Kok ora nggo salin? Ora. Nggawa iki mau digawane kok. Ora, rokokku nek mbok udan nang kono kabeh to, Cak. Kene lho. Gedekak. Lah mau kak ngompol lho disalin kok nek masuk angin iki lho. Gedek. Mau ngompol iki lho mendak masuk angin karo diganti kathoke. Simbar dada. Dadane ketokne no. Lah Jal awakmu kaya ngopo? Klamine tak dinggo. Hah? Iki ae dinggo. Piye? Wis iki ae. Gajahe. Iki apa iki? Gajah. Gajah teralene kak mungil. Ya kan anak-anak. Iya anak-anak, masa anak-anak nggo blangkon Anak ini. gajah. Dek, ya Dek. Nggih, Bu. Apa? Sampur. Yen ngendika gereng pindah guntur. Cungpe pengen mencet telalemu. Sawa. Cungpe. Gah. Ndang kono penasaran iki lho. Aku dhewe wis pernah didemok iku yo. Lah ngapa? Ora diculculke ngempok. Jajal. Mah. Sora. Wow. Kowe iki aja ngelani kancane to. Wong kancane iki ya penasaran kok. Mah, wetengku senep nah kok. Ya, sampure. Isih. Kuwi terus go piye kuwi? Dinggo jiret gulungmu. Dasar satria prawira Rama Heling kula eling gunungane Senapati. Ayo Cak.
Wah, luar biasa. Selain suaranya yo becik, Mbak Eka jogetannya yo apik walaupun sudah kebanyakan lemak. Lah ya ning wah Trengginas sok pancen yo asale saka kono jak. Saking Banyumas. Tur iki turune Mbak Eka, anake Mbak Eka iki yo dadi sinden. Oh. Bengi iki yo tanggapan utawa piye? Ndalah piyene yo karo anakku, Man. Lagi bapake karo mbokane. Anake karo anak. Dadi sambungan seduluran. Iya. Ayo ganti usul karo Bu Dwi karo Mbak Retno karo Nduk Prima. Ya ana pamundhut. Oh, ngono ya. Iki mau cara Banyuwangen wis. Ya, ganti cara Sragen. Ayo Mbak Eka rasa lungguh ning ngono ae. Ayo. Assalamualaikum Pak Kangko, kula dodo Gebang Nyulagon ninggal katresnan. Lah iki arep cara Sragenan nggih. Assalamualaikum Pak Kangko, nggih. Mbah Geng saking Pilang Bangu, Girirejo Bagor. Nyimak dalu menika. Salam ngagem Mas Uncek Sanusi. Nggih, Waalaikumsalam. Ugi menika saking Mas Tulus Warung Tombo Luwih Cikarang. Ugi nyuwun Sragenan mumung manggone ning nggon Sragen. Oh, ngono Mas Ngadinu Pondok Ungu. Nah, sugeng dalu Mas Kangko. Nggih, monitor ngebyar sampai pagi. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki wau kancaku sekolah nggih WA. WA piye? Kanca SD Iya. ngersake lelagone Lintang Asmara. Nah, sangka Mas Nugroho. Ya. Iki kanca SD. Oke. Kulino tak ladaki dhisik. Wah. Kowe iki cah cilik kok ngladaki wong gerang. Gratis lho dhisik. Ya. Ninggal katresnan Mas Uncak. Nggih. Nggo perkara Lintang Asmara iso diaturke di sesen goro-goro. Oke, siap-siap. Nah, Oke, ya. monggo. Monggo digarapnya Sragenan para kanca. Oh, ngono ninggal katresnan. Mbak Cumpe, Bu Dwi Kurniawati, Nduk Primang lawan Eka Suranti. Wah, iya. Yuk. Mas Uncak kanggo Mas Tarno Tania Jaya. Oke. Salam Rahayu, salam budaya Mas Tarno.